Kan kula ambek anakku semua yang pun. Lho anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bihaji Alid Hasan itu anggar bete juk duwe kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang sakit mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan enggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan engko sik, bakas engko sik. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Nah, kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nek nuruti etika aku yo duwe aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, anggere gede-gede ge isin piyambak mari napa. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak iku apik tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam melaku rata turuti akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji gara-gara ngaji aku gak dijak melaku bapak akhirnya nganggap ngaji itu problem akhirnya roh-rohin itu problem jadi gitu. Oh bapak demi keriting kan roh Mustafa demi jenggot kan gitu kan panjang akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan nah, itu kan gak bagus tapi nak tetap melaku nggak wes pas melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya enggak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat langsung gak terima ndak. Iya ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkara ne. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan tadi saya sujud sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai nyara saiki. Cah cilik nomor tok ora usah nang masjid biasanya. Itu nek ana cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungono. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tangan tidar kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan gerem malah kowe sudah bingung. Ngrame ya enggak ganggu wong khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku niku wis ora penting, penting kula Jumatan ora tau neliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nak ilmu fardhu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gedhe nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, nek nek lunga tadi kepentingan harus gugah saya ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya.
Supaya aturan main itu jelas. Loh, mbak dalam saya saja berani gugah saya karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu tak kayak kaidah kali ibu gerah saya di rumah gugah totok omak. Jika supir kula ya wani karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika nunggu Gus Bak Wungu misalnya. Itu kan parah terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam Gus ibu gerah gini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm, jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup, wong anak kiai kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, no, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kepen ndelok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya kepen ndelok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa ndelok film ISIS. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruhkan ndelok bolot misalnya kan. Aku es kiai kecelok wong alim. Seneng ndelok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng ndelok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng ndelok film wong ayu-ayu, mergo ndelok penampilane. Nah, aku seneng ndelok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing mokal dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai ndelok sinetron, ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa mbek fatwa ustaz iki. Tadi kan ulun tersiksa Gus mbek fatwa ustaz ning TV. Ustaz sapa? Pemeran ustaz tersiksa. Lah nama lampir kan gak mungkin mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel dene. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Dadi setan jan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Kabeh lah sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngelidung ini, kue sholat ya mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku mesti ditampa pangeran. Iku setan, ngelidung iku setan. Kue kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan, beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho contoh ning fisik, aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu dadi ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, udah asal dhisik kancaku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas yang kliwat itu diotak adik. Nah, zaman gue goblok kan mesti ikhlas lah. Nah, cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri yo to. Bareng dadi kiai ki rival iki rapati alim iso. Ikhlas dia ya. Kelakuane apik endi kan. Kamane kok pangel temen nerangno. Ayo kelakuane apik endi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho. Oh ya, boleh kisi ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan.
Mana serogi politik, Mustafa asra menarik cara dia. Jadi, nah kalau ada setan seperti itu tinggal dulu Mak Lampir. Lu kalau lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim ya, meneh nek kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nek aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita 3 sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan 3 kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan 3 sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Jika aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tak wangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustafa bar. Senajan aku yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lha malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngajaran. Tapi piye-piye perintah pangeran. Iki umat Rasulullah, umat Kanjeng Nabi. Perintah pangeran rumat hak umat Nabi. Aku gak oleh gutun ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok. Sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun sange senenge kula sering kan mulang teng alumni, Mbah Mun teng dalem tak takon cadel ngene Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Aku ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustafa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan itu ora mungkin Mustafa balas aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustafa sugih di Ferrari. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpun Ferrari iki tek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojok Mustafa. Ora wong jenggoten liyane ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegang ning mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wong jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso yo aja.
Mus khusuk ngene kok. Aja Mas. Lho kan nek gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoke aku ndonga sing aneh-aneh ku mandi mesti. Gelem ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah itu menyebut 3 sifatnya. Ya apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten, nak mbek kecewa mbek bojo, mbek anak ta mbek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi angger kula balekno niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojo ku perintah jenengan. Kadang ngamuk muring-muring perintah setan, mereka ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf perintah jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu yo ngono. Mulang ngene iki prospeke opo nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah pangeran. Allah nyifati rasul sapa rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi rasul mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama be umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah maksud. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwon, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus dilawan. Termasuk wedi suul khotimah, aku tuh mbok lawan. Tak rewangi sholat ngene, tak rewangi ibadah ngene, jebule aku engkok nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wes suul khotimah lah, sementara kamu tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat. Karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah, ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya, itu bagus. Karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan amoh, yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud ngono. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ini kan wis gua blok gedeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora ora gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ora takok ngono. Padha-padha akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa soban yo le sunah. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanamu to. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok ejek akrab. Aku wis pegatan suwi. Kowe ejek akrab itu. Kowe ejek kenal Mas mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho Mas. Sing kok rugen rapati digodho. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah dadi. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah sekomen cari referensine. Jadi kan aku pernah digoda setan, mus. Kau tuh beling kau rugen. Kok setan sing goda, mau setan TK. Mereka gak perlu naik kalau. Tapi nak kau khusus, setan itu belajar meneh.